golek duit ya enak ya caranya. Iya bos. Golek duit ya caranya enak. Kenapa we? Kopi tekan jane ye? Kopi tekan jane? Oh alah, ora teko anu dhewe. Sing ramban kae sing ndi? Kuwi putih kuwi. Gedhi kuwi? Ya, putih iki. Kare iki? Heeh. Iki ta? Iya. Nek kae ngendok iki. Padha ngendok lho iki. Endi ndok e? Kuwi ana Pak Di. Ndok e 5 ya. Iki sik ngendok terus iki. Iki loh, iki jenis proses ngendek lagi. Oke, proses ta? Ya. Pirang dino? Heh. Oke, pirang dino deh? Lah, pirang 5 dino iki palingan. Iki ramban ya. Mbok ora sing ngendek iki. Nek sing ngelor dekat sing klawu kuwi, tapi nek sing kidul iki mbok klawu mbok putih iki. Thank you.
10 Pak Di. Pira? 10. Iya. Kada papat ini. Mana iki ora tak pur iki kae lan tak eloni babon. Kewedi kan. Iya iki. Ya. Aku boleh ngene Pak Heru lho sak mini iki. Tau. Ah, ora wajan pek kae. Ya urung suwi aku boleh ngene Pak Heru. Nanti. Oh alah, iya. Aku balik ya, Bunda.
Thank you.